Coba nyajal anu jerene lek turu sampean film langsung. Apa? Lek ngoten iki. Sedap mboten saged an. Niku sakniki saged mboten? Saged. Riyen saged mboten? Nyaman. Betul pinduan. Saged mboten? Mboten saged. Mboten saged. Nggih kemaan. Napa kemae? Pindah niki. Pindah teng pundi? Teng Boyo. Boyo. Niku biasane niki ana teng saraf. Dadi lek canut-canut niki saraf niki buntu kolesterol. Dadi ginjale melok. Niki Netrum teng pundian? Teng Boyo. Coba wonten sing narik-narik napa mboten marine cek. Saiki otot besar. Malah sing diarani otot besare kebuntu kolesterol. Dadi serangake. Cara wong Jawa iku manden. Dulu komandan iki otot besar, memang otot besar. Waras mari ngene. Kolesterol sing buntu ning otot besar ilang. Meneng. Ginjal sing nahan loro ilang lorone. Kerame ilang. Ya rasaken niki. Niki ginjale sing sakit. Boyoke sing sakit. Wonten sakite boyoke? Mboten enten. Mriki. Silang sakite. Kok kenceng to ne. Pikire. Iki kolesterol. Hilang. Menang rasakan kau padha cedhek mboten? Sakniki malih. Bisa malih ngeten. Iki nek gak di lepur ayah iso stroke. Biarane stroke kencing stroke kolesterol. Kalau orang ngomong sarape nyep, padahal dudu iki. Jadi kolesterolnya serang meneh. Kesel. Wong tuwek ya ngene. Wong tuwek iki lek wis umur-umuran kolesterolnya gampang numpuk. Karena ya imune kesel isin. Lek numpuk ngene. Iki? Iya iki kok lek wis lepur ilang, sabar ae sik dilepur. Sampai nunggu dhisik. Ngadep ae. Nggih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله
asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Nama aja. Hah? Iki penyakit. Sakit nama mboten? Hinduan. Terus diajani pados wonten sing kaya sumur metu mboten? Bener? Pados mlaku ngoten. Bener. Alhamdulillah. Mari tak ulang. Iya. Sabar. Wes. Lang. Darai lancar, iki kita dhewe lara-lara, coba sakit mboten? Biasa dengoten sakit, iki gejala sakit. Marine, cek, ana iki. Apa wis? Marine.